kebiasaan itu beda. Sampai datang rumah nanti gak ada dengan digusikan semangatmu nyuwun berkah barokah ridho keselamatan sehat waras batin durian solih-solihah keluarga kawan rahmat sarman dina kol kanthi boten ngersa yang ada dos amal ingkang sae binjang saged kagem pepadang ing alam barjah handhanipun sedekah ing sawetawis isa bodho sapa kubur akhirat sakemen pengangan teguanu kapayon kawan kaji paten manggun bakatun abun kabul